bergerak. Jangan bergerak. Jangan bergerak. Niki posisinya kepriwe? Tangannya. Ayo, aja bergerak. Kita dinilai disit Kang. Siap. Kayak wayang sekang ngendi? Kepriwe nih Kak? Oh disit. Apane? Kayak aku kan aja bergerak disit. Jabrak. Oh disit. Oh ya. Istirahat itu Pak, jagong. Kok aja jagong. Wayang sekang ndi Mbak? Jenenge sapa? Yo Petro. Sarang promotan. Oh, grup apa? Terus Jati Kusuma. Ayune. Aja ya. Iya. Karo payu siapa? Yo nyong. Mosok. Wis di pacar burung. Borong. Lah, sapa ge sing arep daftar ke? Oh, aja. Singgi. Aku. Ki sapa jenenge? Sekarang grup ngendi? Terus Jati Kusuma. Umahe ngendi? Promotan. Toliko lho ning Jawa ora digawa. Apane? Umahe. Hah? Umahe ditakoni nang ndi? Oh iya. Ora digawa. Ora Bu. ketinggal. Iya, ditinggal. Kecuali kayak lah. Kayak Ayah nyong. Hah? Ayah nyong. Oh iya, umek kok digawa. Iya, digawa. Aduh berisik. Anu urung pada ngerti. Aku si Sri. Alah, ora takon Rika. Ora. Yes. Ki sing ki sapa? Cynthia. Tur sing bener ora jawab. Cynthia. Sing halus. Oke, kok mesti berbahaya jangan ada duduk Cynthia tur Siti. Nyilinti. Iya. Kumaha ngendi? Promotan. Sekarang grup apa? Terus Jati Kusuma. Oh, anaknya Nandar kok ya? Utuh. Tiga Nandar ke? Aja ngomong nandar. Apa? Kinandar. Oh iya, ding wis. Aduh nyojan kelalen. Sing ki sapa ke? Elin. Sekarang di Promotan. grup apa? Terus Jati Kusuma. Wis di pacaran bareng. Ya aja nangis. Wong takone aja nangis. Pacaran nang kene ora ke? Ngaku wis di pacaran bareng. Ya, kalau guyu tok. Wis apa burung? Wis. Wis ta. Wis tiada harapan. Orang kowe kayak sing siji kae. Di. Dah kowe takone sudah pacar burung. Dah kowe. Iki wis di pacaran bareng. Oro. Oh, sekarang aku nih nyang. Orang ping pindho. Orang ping-ping dong. Karepe loro bae. Sing Takone aja kayak gue matine kapan? aja keseron yuk. Oh. Galang-galang Aja para wirid dipedhot. Toli bayakane nyangkreng. Wingi yuk, aku dhewe perjanjian karo tukang kendang. Dadi, Iya apa? tukang kendangnya sing ngarep joget. Iya. Janjimu adalah hutangmu loh. Ki carane aku priwe arepan. Kia kon ngebek, Nyong ah. kia reka ngendang kia ngebek. Kepriwe? Joget, kon temurun. Kepriwe? Ora dadi. Ora Iki. kemendem. Berarti kau pengen ngomongnya sinang dhuwur kon ngisor apa ora dhuwur? Lah ya anu genap penake gantian. Oh. Ora gantian ya pegel. Apa ya? Apa ya? galang-galang eling ati sokono Tresno aku nganti sampe kelingan janji pengen urip bebarengan bantin ayo tak rasa apa pancen sliramu ora krasa apa sliramu ora keton mung rekoso urip ana kono
rezeki ono sing maringi Dilapasna bojo loro Kang. Pergi dilapasna bojo loro ya. Iya, kepenak bojo loro pancen. Siji ngisor siji dhuwur. gelang kalong dadi saksi moga sliramu ora lopo Ayo, goyang, pargoy, pargoy. Asik. Wah. Abang biru lambune disco. Awakku rumas mikir bojo loro. Bojo sing anom jaluk disayang. Sing tuwa njur wedang ditinggal. Sliramu mata rapi soto kanto mesor mas ngokan pomomo mikir butuhe mikir pancene jur saiki bingung atine Dalu dino moleh rana Dalam dino meline kene Aduh penake sing setino kanggo sapa sing setino kanggo wong liya